Salam kuli membangun negeri Cah Purwodadi. Nah, di sini tim Rianto Kang Proyek sedang mulai pemasangan granit ya, Bolo. Nah, iki ngene, Bolo. Pekerjaan granit iki is paling disenengi wong borongan keteng. Soalnya apa? Nah, soalnya nek pemasangan granit ini kindang cepet oleh duit, Bolo. Nah, contohnya iki tukangku iki, Bolo. Nah, ki mau sedih iki yo awit isuk yo teko ki Palak Irono kita wis ge gampang elek-elekan piro ki ane wis 6 meter lah. Wah wis ngerti dhewe to rega granit saiki piro nek area Bali iki wis cukup gawe hariane tukang loro plus kenek siji wis turah-turah iki, Bolo. Oh iki sewenengane tukang borongan keteng ya wis ngene iki. Wis beda bos, beda manajemen, beda mandor, beda gaji. Sing penting aja sampai salah mandor ben ora kerja bakti. Salam seduluran, satu profesi. Salam kuli membangun negeri Cah Purwodadi, semangat.